Sepoke insyaallah iki ngene iki gawe imun meningkat. Iya, jelas. Angger ana musik dangdut iso membuat imun meningkat. Imun kita meningkat ya, Mas. Iya. Sing penting atine seneng iki imune mesti naik. Meningkat. Apa meneh iki pancen nek wis judu. Iki antarane bisan karo bisanan iki. Iki judu banget. Judu banget. Iki padha-padha sak pabrik, pabrik ban. Lah kok iso? Bantul bisanan Rubanaran. Iya to, ban karo ban. Ban karo ban. Iya, mergane wong urip iki sing paling penting kuwi butuh ban. Ora mesti. Lho, ora mesti. Kok iso? Kowe contone kegiatanmu ngopo? Aku umpamane aku arep nyanyi rene. Nyanyi. Numpak mobil apa motor? Mobil. Mobil ana ban ora? Ya ana. Nge-nge ya, lek butuh ban. Apa wae iki bakal butuh ban? Ora. Apa? Turu. Kumangsane turu ora butuh ban po? Ora. Turu kelamben ora kowe? Ya nggo klambi. Lah kene klambimu lek tuku nang ndi? Neng pasar. Pasar len neng pasar rumah motor apa mobil? Motor. Nah, ana bane ora? Ana. Nah, iyal diban apa-apa ibu butuh ban no. Ana sing ora butuh ban ana meneh. Apa? Adus. Adus cetok ora klambin ya. Ora. Neng nganggo sabun ra kowe? Nganggo. Letuku neng ndi? Ini warung. Mlaku wae numpak motor. Motor. Ya, butuh ban ra? Heeh. Kok iso ta? Nek iki ora nek sing ora butuh nganggo ban iki ana. Apa? Wong mati. Ora butuh ban. Ora. Sing ngomong sapa? Aku. Apa wong mati lene kuburan ra unak-unuk mlaku dhewe. Ra ya butuh wong gotong. Ya dipikul to ora nganggo ban to berarti. Lah sing mikul nggo kathok klambi ora? Nganggo. Lah kene. Lek tuku ning ndi? Ning pasar. Nah mesti engko butuh ban mbok yakin. Ngeyel. Gatote jane. Heeh. Oh berarti lucu. Angger Pak Nuwun Sewu niki rak ngaten Pak Lurah dados mriken pakai masker. Dadi kula niku mboten ngerti kula lucu napa mboten ngerti. Titen kula angger ngeten lucu. Ning nek ngoten kademen kur ngoten niku. Wong ngene iki ora guyu kok. Lah. Oh iya eneng sing benake rasa barang. Mergo adem ki. Benake rasa. Ngawur. Lanjut Mas. Iya. Kaya ngene lelakanku biyen takon kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe geloh ati sak lawase Sun Production Sewu menika sampun wonten pratandha saking keluarga lumantar Kadang Prawati ngaturaken kagem Bapak Ibu supados pun rahapi. Pak, Bu, monggo sedaya mawon
mugipun ngarapi kandhi merdika lan sekeca ngaturaken matur nuwun awit rawuhipun. Lan nuwun sewu najan panten kedahipun aturanipun wajib ngagem masker namung mlai pas ngunjuk napa dar saged pun buka sedidik riyin. Nggih, ngaten nggih. Ampun nekat mengke ndak dikira nyaring teh. Ngaten nggih. Monggo monggo dados mengke nek sampe terus di unggah kembali, ngono kuwi dadi kuwi lah mbok ya bener to lek ngomong ki pancen wajib nggo masker nek pas ngunjuk monggo pun bikak riyen lah apa ya kleru nek buka carane piye nuwun sewu lek buka ya munggah karo medhun ning nuwun sewu menika khusus sing mboten kagungan utawi wonten jenggot kalih kumisipun nggih. Soale nek ana jenggot karo kumis didukke ngene kan ya rekoso meneh. Rekoso rekoso. Iki kecan ora lha engko ana cara lain, cara lain. Ana trik nun sewu kagem bapak-bapak mbok bile sing nun sewu kagungan kowe mriko ora kudu diunggah dunke. Terus piye? Carane aku di tutorial. Carane? Iki lho Mas Manten ngene iki. Iki rak masker iki rak ana gantilane. Iya. Iki engko kumis karo mriko ora bakal kena. Aman tetep iso ngunjuk. Heeh. Coba-coba piye? Nah. Ngene iki Mbak Tanti, iki iki ngene iki sing niku sak wonten iki aman. Ya. Kaya ngene lelakonku. Kelingan pirang tahun kapungkur iki wayangan Limbuan kalian ki geter wonten pendopo kecamatan Galur iki Pak Lurah.